mondol. Walang kekek. Wiwit aku cilik nganti sayaine gerange. Nggih. Niku sing kepenak dirungokke. Wah, kuno ning mirasa. Yang diajak ngobrol ke depan, yang tidak di belakang. Niku sopan-sopane wong ngoten niku. Kono-kono. Sumingkir, Nah, ngoten sumingkir saka papan kene ayo Mandura, Mandura. Mundura, Madura. Walang kekek wiwit kula niku ngendangi Ibu Hajah Waljinah. Nggih. Gitu ratune walang kekek. Kira-kira aku kelas siji SD yae. Kula entuk jatah ngendangi Ibu Waljinah walang kekek nganti sayah keten lho Cak Yuda. Saestu, wah. Kuno ning mirasa. Niku padha kalih para pamirsa Kabupaten Ngawi. Wiwit kula nderekke bapak nganti sayahine pecinta wayang Kabupaten Ngawi ora bakal luntur ning malah sangsaya subur Allahumma. Amin. Kabukten. Lho, iki wis jam pira sing kepareng mirsani isih jenjem lenggah sawetara isih ana sing ngancani awake dhewe. Hebat. Ayo mesti no. Sing jenenge wingi Ngawi nganti Banyuwangi niku nek nggon daerah nresnani wayang wis ora ana tandinge. Utaminipun mapan wonten ing Kabupaten Ngawi. Betul. Menika saestu minded dumateng wayang kulit. Nggih. Ora mung ngemongke nggon guyon, nggon lagon, tapi nggon lakon niku nggih digatekne saestu. Oh, estu. Kyai mriki niku gatekke marang lakon tenan kok. Ana banyolan digeguyu, ana sanggit digatekke, ana sabet ya diapresiasi, ana gending ya dimakke. Mula mbombong sing nyambut gawe. Muga-muga para pamirsa sing bengi iki dadi penonton, taun ngarep dadi penanggap. Allahumma Amin. Ayo kudu ngono. Saestu nyicil ayem niki jelas setunggal sing mlebet taun ngarep. Sapa? Mbah Lurah. Masa Mbah Lurah wae. Ah, ora ya isin to pacare empun masuk lurah sak dhuwure kok ora ora isin. Aya mung kari ndelok keperluane. Nggih. Mbok dalange sapa bakune wayang niku teng Ngawi tetep ngrembaka ngaten lho Mas Yuda. Saestu wong kesenian wayang kulit menika di samping tontonan kebak tatanan ugi wonten tuntunanipun. Tuntunan kuwi werna-werna. Leres. Ana ning nggon wayang niku tuntunan agama ya dilebokake. Nggih. Tuntunan kemasyarakatan ya dilebokke. Nggih. Lho, guyon parikena kuwi ya sok kanggo tuntunan. Oke, Loh, ada pesan moralnya. Nek Nggih. tembung indahe ada wawasan edukasi, sarana informasi dan komunikasi. Yo, nembang karo aku sik. Siap. Dina Senin Mas Yuda. Aku neng Sragen mlaku-mlaku karo tuku duren. Ana wong wedok Kok lungguh ijen. terus bareng tak cedhaki sirahku dituthuk ganden. Pena pengen mesti pengen. Ora pengen. Lah dijak apa ora? lah kono arep melu apa ora? Melu apa ora? Nah aku nur siap ae karek kono piye. Alah Bang, dijak ya gelem dijak ya gelem Ya arek kono lah. Iso Mas tenang, Yuda iso kaya iki tenang. mah kaya iki mah penake kaya ngene. Ah. Lanjut Nggih. dina Selasa. Aku neng Solo Ayo kae. mlaku-mlaku Karo tuku nangka. enek cah wedok Rambute dawa. bareng tak cedhaki. Gombale mukiya. Alah lah Oh, barang dindong tak pembedaan. dong ning totang todi tak dong ning totang todi tak dong ning totang todi ndak gintung-gintung ek wis Ya ilang tenan. Apa iso bedake wong wedok karo gombal? Ah peteng mati Oh lampu. iya, wanci bengi kok ya. manci bengi Rambute diure, ora tau keramas nanti kaya gombal. Dina Rebo. Ayuda. aku neng Solo Ya. mlaku-mlaku Karo tuku bakso. ana cah wedok ndol Klambine ijo. bareng tak cedhaki. Aku dikroyok coro. Dintong tak dong ning totang todi tak dong ning totang todi tak dong ning totang todi ndak gintung-gintung Krek. penak ndol. Oh enak. Dina Kemis Mas Yuda. Aku neng Inggris mlaku-mlaku ndol
karo tuku lapis ana cah wedok ireng manis bareng tak cedhaki kirek didik alah Mas Cak Yuda Nggih, ngeten lho pripun, perkara kirek pripun, didis nggih. niku bisa dibedak. masalah kirek didis Ha, iya, no. Kok ora iso mbedake antarane wong gadis karo kirek didis niku Enggak ya kebangetan sing Nggih. lamur mripate. Iki nyapa nyapa ndang 3 menit to kisinan ora Sapa? nek gamelane kok joget dhewe kan kisinan Sapa? kowe kisinan pancen iya Dina Jumat Mas Yuda. dina jemah ndol Ya. aku nang sawah mlaku karo ngusung gabah Ana wong wedok. Ayo. bubuk mlumah bareng tak cedak indol murep lho iki Ya ra. kok ora pas Ya. to kok Ngarepe mburine ya no. wong Kok iso- NN kabeh oo kabeh Kabeh. kudune ya kabeh lah ya sire arek kono mlumah to barang tak cedhaki to murep wedine tak kapak-kapak nih Iya. Dina Setu. Ya. aku nang cepu Melaku Mas Mondol. karo tuku duku ana cah wedok cah mondol rupane ayu bareng kok cedak indol kleru mbok deku Mbok dene sik enom. Mbok dene sik enom, Pak. jenam dingkong tak deng Tong tang ding tong tang. kaset nesu Iki tenanan kok kaset piye? bareng tenanan ora gelem Iki joget live kok kaset piye? kasep Oh iya. Heeh. Dina Minggu Mas Mondol. aku ra metu Melaku. aku ra metu iki Piye to? metuwa to raketang Piye wong to? saithik metuwa to raketang sithik metuwa wong ora metu kok kon metu ya ning jero omah kan ya kena mlaku-mlaku ning jero omahku ngono kan ya kena Oh, sembah aku tiwas dina minggu aku ra metu mlaku-mlaku nang jero omahku rupane ayu bareng wae Alah, aku kok wedi dhewe ya abape Ya aja ngono. padahal aku bar sikatan lho ababe Wah, ning tenan aku iki Mas Mondol iki cerdas tenan piye cerdas wah Wes muga-muga panjang umur Mas Mondol tak dongake panjang umur. amin Ben wong sak donya mati sampeyan urip. lah engko sing mendem sapa ya turu dhewe kok iso bubuk dhewe Yo, iki ujupe tirakatan. Saestu. Kalih tasakuran jare Piyai Jawa niku laku sing ampuh niku siji melek, loro sabar. Nggih to, artine sabar, ana sing ala-ala ya ora digawe lara, ana sing alembana ya terus ora dadi ugungan. nggih Karo tirakat wong sing sregep betah melek kuwi bakale akeh ganjarane. ya malah marai lara mah wong kon betah melek betah luwe ya malah lara mah Lah yo tirakate wong ngono kuwi betah luwe, betah melek. Ngono no mesine malah ampuh no kuwi. marai lara mah kok lho lah wong lara omah kok bingung to Mas kowe iki ngawur wong lara mah kok pengen ora lara omah ya pengen pindah kidul omah lho kan aman ora lara omah pindah kidul omah Mesti mari. apik kula omah Mas Lah nyapa ben ditabrak truk ndasmu kok wong senengane nesu Aja lho nesu to, aja nesu. awake dhewe iki ya ora ketang dikaya ngapa ki gedhekke panuwun nang gone panjenengane Pak Carek Bu Carek. suwun, Iki Pak wis Carek. gelem nguri-nguri kabudayan ki ateges iki apa ki ninggali anak putu termasuk sedekah rasa. Nyenengke piyai akeh ki wis sedekah rasa. Kamangka nuwun sewu dongane wong 40 kuwi padha karo dongane wali siji. Nek sing ndongake sakmene akeh wis wali pira sing ndongake karo keluargane Pak Carek lan Bu Carek. iya Mulane Bu Carek Pak Carek ki wis ngertos nggih Mas nggih. Ayo mesti no. Piyaine ki wis paham nek sedekah rasa ki nyenengke wong akeh. Lah apa to Mas Mondol? Wong bondo ki ya mung titipan. Pangkat ku ya mung sampiran. Nyawa mung gaduhan. Nyawa mung gaduhan. Lah nek ora disedekahke diweneh-wenehke karo sapa sing berhak nampa ora ya rugi awake dhewe esuk emben. ning kene iki lho kowe iki ketok ganteng ning pekok ya niki
Ganteng oleh pekok iya Ya iki. Allah Gusti paringi sabar. Coba Mas Yudo paringi ganti sabar. mic, ganti mic rada cetha. Nggih, nggih. Kok ora patek tanggap sing iso Ya mau Allah. kok. Aku kok iso bingung to omongan karo kowe iki. Balen ana oleh momong. Bondo ki titipan saka pangeran Mas. Kuwi kudu disedekahke, diweneh-wenehke marang sapa sing berhak nampa. Pak Carik ki wis paham nek bondo ki titipan disedekahke, diwenehke. Sing goblok iki kowe kuwi lho. Kok iso? Bondo ki ming titipane pangeran. Dititipi wong iki kudune dirumat, diopeni ora diwewehno wong akeh. Dadi nek sak wayah-wayah Gusti Allah takon, "Do, bondo sing tak wehne kowe ke mbok endi?" Pun kula wewehno wong akeh. Hayo ijoli. Arep mbok ijoli nganggo apa? Titipan kok. Ora paham to kowe? Wis ngene misale. Kowe titip sepeda motor bakal mbok jipuk ora? Aku titip sepeda motor nang penitipan. Ya. Ya mesti bakal tak jupuk wong aku titip. Nitip helm bakal mbok Mesti jipuk ora? tak jupuk neh wong aku titip. Padha karo kuwi, bondo ki dititipne kowe iki kon ngopeni ora diwewehno wong akeh. Engko sak wayah-wayah Gusti Allah jipuk, kuwi barang ijik enek. Karek ngewehno. Gusti nyuwun ngapura wong Gusti Allah padakne karo maratuwamu iki lho. Iki pangeran Gusti Allah sing gelar jagat ki maha welas maha asih tanpa pilih kasih tur meneh Gusti Allah ki maha rahman maha rahim. Gusti Allah mono ora sare ngono lho. Lah, iki lho. Nek Gusti Allah sare sing wani gugah sapa? Ya ta. Mesti bleset wis ngene lho ampreh awakmu jelas ampreh awakmu genah. Kowe iki jane paham wong sedekah apa ora? wis ana aturane to, minimal 2,5%. Cocok. Kuwi disedekahke. Paham wong sedekah. Paham. Lah sing gelem sedekah kuwi oleh rahmat titik wis. Ngono ben kowe paham. Wong kok ora ngerti-ngerti, sing gelem sedekah entuk rahmat. Lah, kowe sedekah apa ora? Ora. Sing sedekah sapa? Bojoku. Berarti sing oleh rahmat bojomu. Amin ya Allah. Lah, berarti wong loro iki nyedakne aku pegatan karo bojoku. Lah kok iso ki lho? Lah arep mbok ana rahmat. Aduh. Eh. Ya Allah. Anu pentil rek, wis aku tak omong. Ora perkara, loh ya Allah. Sing kulino sedekah sapa? Bojoku lho. Nah, tegese ngene lho, ora kok rahmat-rahmat wong wis entuk wahyu. Wah, Lah. entuk wahyu. Lah malah dikeroyok loro. Rahmat karo wahyu. Oleh nugraha. Lah malah telu. Widodo. Lah malah papat. Slamet. Limo gleput bojoku, Mas. Bojo dikeroyok 5. Weh, Gacokan bojomu ngono lho iki kok Wong iso. kok angel ora jamak. Tegese rahmat iki paham rahmat apa ora? Lho, paham. Rahmat sapa? Rahmat bakul mie ayam. Aduh. Dudu kuwi. Rahmat ki welas asihe pangeran sing diturunke ning gone para umat, para titah kuwi jenenge rahmat, Dul. Tak anggit rahmat bakul mie ayam. Wong nek Mula contoh kaya panjenengane sing kagungan kersa Pak Gunaryanto niki. Nggih, Pak Carik. Nggih ta? Pak Carik. Wong ki nek kulino sedekah, uripe saya baka. Wong ora mudeng-mudeng. Ya ra Cak Yuda. Nggih. Diaturi. Nek gelem sedekah tegese ora roboh saya baka. Nek wis wong gelem sedekah, uripe sansaya bakah. Amin. Kuwi sing pancen digoleki. Nggih. Jang-jang. Arep golek apa to? Nggih, golek apa? Jang-jang. Apa-apa sarwa turah. Lah, Pak Carik karo Bu Carik niku. Nggih. Jang-jang. nek ora napa menika putra-putrane ora disengkuyung panjenengane arep piye kepaneh? Ndang-ndange urung. Lho karepmu piye to? Ya ban wis bakoh ngono terus ndang-ndang. Ora, lah nyontok kaya Mas Bayu panjenengan cobi Mas Bayu sing matur Mas Bayu. Lah wong jenenge wong iki ya kanggo irama to. Nggih. Bu Carik arep Pak Alon. Carik niku rak ya wis ngerti wong urip iki kudu seneng sedekah. Leres. Wong sedekah ki ora alim poso ya bakah. Tang. Pancen leres dawuh panjenengan Mas Bayu, wong Diaturi. sedekah menika marai becik, marai apik,
awit ana tetembungan becik ketitik ala ketara. Cacah. Betul. Coba lho. Betul. Wong urip nang alam donya kuwi ibarate wong mampir ngombe. Niku dawuh para kiai. Betul, sing kula nggih. tampa. Sepira to suwe ning alam donya? Hah? Ibarate kaya wong mampir ngombe. Nggih. Mulane kudu ibadah sing saakeh-akehe ning diparane wong menungsa. Sok bakale mati. Ceng. Dadi ngeten. Nggih. Wong kuwi nek nganti ora disedekahke uripe bakal rekoso. Rekoso. Rekoso ning donya ora dadi ngopo, tapi nek rekoso teng mriko, bakal disiksa. Ngono lho, Mas. Ndang. Iki ngopo? Senengane kok mesti ngono. Ndang kok ya gak diwehi. Lah wong ki sing sabar. Nesu kok karo krawitan apa iso nabuh kok nesane. Apa iso Nek nabuh? ditinggal mulih karo yoga-yoga. Nek nganti kanca-kanca moh nabuhi karo kowe, Ayo isamu apa nek isamu apa coba? nyepelekke. Modele ki ya aja kaya ngono to Mas. Rempeyek ya rempeyek. Ning ya aja diremet-remet. Terus? Ngenyek ya ngenyek. Ning ya aja diremet-remet. Aja banget. Kok ora trimo ki ngapa ta? Lho, kok ora trimo ki ngapa? Lho sampean ra ngirim kok. Lho ora kok sik. Kok sampe tak lokke apa iso nabuh sajake kok kaya wong ora trimo. Nuwun sewu Mas, nek masalah niki kula tengahi. Ayo coba mundur. Panjenengan apa mboten kulak pawarta adol pangkrungu ujare Mbok Bakul Sinambiwara kondange Mas Mondol. Nggih, napa tak kondange? Gamelan Lokananta ingkang tinabuh para dewa paranggananipun para widodari. Hah? Wonten kayangan Lokananta menika nek sing nabuh mboten panjenenganipun pukulun Bathara Mondol. Wah, Napa ngatasi to Mas? Ora Napa ngatasi? Ora ngatasi wis to. oh dadi sakniki derajate wis dewa to. Derajate niki di atas dewa Mas. Wah, leluhur di atas dewa niku. Niki termasuk Maha Wiku. Dwijawara. Brengengeng. Wah, Ada. Iya. lah nek trimet kanca-kanca ya apa? Kanca-kanca ya apa niru tok isone. Ora iso berkreasi dhewe. Tidak bisa menciptakan. Menciptakan kreativitas, cipta rasa karsa ya Mas Mondol. Iya yae. Iya. Iya, aja nganggo yae, engko ndak kendo meneh. Heeh. Iya. Engko ndak disepelekke. Oh, dadi Sepelekke. sampean ki ngerti tabuhan, iso nabuh. Lho. Jarine sapa? Aku tenanan lho, teko tenanan. Iso. Ono. Nek sing biasane nek arek monggo katuran dumateng Bapak Lurah jengkar saking sasana Palenggan terus tuduk. kae ngono sih. Kendange piye? Tuduk. Gendek. Kuwi apa Mas kuwi? Kuwi Matraman. Matraman iki jarak Jakarta kono lho. Matraman iki nggo daerah Mataraman. Mataraman. Oh, diganti wong krungu pian Matraman. Oh iya. Sing biasane monggo Tuduk. katuran tuduk. Duling gendek. Kendange Isa. piye ya iso ngono. Lho. Nduk, kuwi kendange pira? Ah, wene ra Pak Cip ra iso. Wah, iya. Nggih. Oh, Hebat. hebat. Cara tabuhan liyane apa ya paham kowe? Kok takonon sing angel sisan Iki jenenge apa, Mas? Iki ngono jenenge kenong. Oh, Hebat jenenge tenan. kenang. Ya isa muni. Iso muni Ampre muni. dituthuk. Paham, Mas, paham. Sing gandul-gandul kaya apa? Kae Pirang-pirang. sing gandul-gandul. Kayak kempal, Kempol. kempul. Kempul. Ya isa muni. Bisa Isone muni. dituthuk. Suarane. Gong. Ya. Paham. Paham. Lah kuwi sing loro kiwa tengen kuwi. Kuwi kendang. Ya isa muni. Iso muni. Ampre muni. Dikeplak. Suarane. Dung tak. Wah, tundak neng. Bisa. Kena kendang kok mak neng ayo. Lah kae Mas, gedhi kae jejer-jejer kae apa Mas jenenge? Kayak demang. Demong. Tembung ya iso muni. Iso muni. Ampre muni, Ya dituthuk. suarane Mas. Ning nong. Tiang lho wis. Lah sing jejer-jejer songo kae apa Mas? Kayak ngono kayak onde. Sinden. Sinden. Ora sinden apa takono. Ya iso muni. Iso muni. Ampre muni, Ya dituthuk. suarane. Aduh. Panggilane. Malah gila. Yo saiki waranggonane dionekke. Yonekke. Tutuken, waranggonane tutuken. Ayo tutukan tak gocok.
Disepati aku sing duduk-duduk kowe sing ngendang ya. Ya. Ben dikandani kanca-kanca. Ayo coba kendangnya saiki nganggo tutuke Mas Modal. Ya. Alah kok Coba. tutuk to Mas Dang. Apa? Congor kok halus men. Ora ya apik cocot to. Ya ora ya. Sing Sing ngentongi Mas nganggo. Yuda, Heeh. sing ngendang Mas Modal. Ya. Nuwun tulung kanca-kanca kalih dibantu. Kanca-kanca pendemung, penyaron Ah. dibantu Anu ya nggih, liyane. tolong dibantu ya, tolong dibantu ya. Nggih. Tolong dibantu ya. Ya, prak. Jadi apa ayo? Iki kaya Pak Tarman. Tarno. Tarno. Tarpan wae. Ayo. Wis siap Bapak. ya, Mas Modal, Wis wis siap, siap, Mas siap. Modal. Siap. Ayo. Duduk. Tuling gendak. Gong. Piye to? Piye? Mangun pul. Kempul ngun. Piye? Piye? Nek wis tuling gendap terus piye? Gong. Oh ya, ngono. Abanono to, abanono. Tuling ngendak. Gong. Ya, Iki kosane cah reokan ora mudah. siap ya Ayo. Mas Modal. Ayo. Duduk. Tuling gendak. Gong. Gongon. Gongon. Tak matem. Ngopar dibalang telek kuwi. Oh, sirah. Patah. Wong ngerti nek mustaqim kok ya. Bos Mulyadi. Ya. Ya. Duduk. Mbak Niken. Sik, suarane rusak sapa iki suarane rusak iki? Iki lho iki nyok. Oh, ya Allah. Melu-melu ya aja melu-melu bani bibu pesidan nek kowe ora percaya karo bibu pesidan nek Sing nyindan sapa to iki? Nyindan barang nyapot jane. Oh. Nyepelekne kowe karo Mbak Darsini, nyepelekne karo Mbak Fahmi kowe. Rumangsamu suaramu apik-apik dhewe. Melok nyindan barang lak ngono kowe. Ndek apaan to kuwi? Iki mau nek genah aku krungu Ujung jari oh ngoten teman. Lah ya, lho. Kuwi suarane sapa nek ngono kuwi? Niki suarane niki. Tapuk. Ha. Apa ora krungu mau? Turuk. Dat. Jung cari balung. Lho kuwi suarane sapa kuwi? Iki Lah, lho, iki aja ganggu nek wong nabuh. Ganggu ae kowe iki. Sing ganggu lho sapa? Ngene lho nek dicekeli iki mesti ngene. Kono. Medun kono. Ngaleh. Ah, berarti kali kok ganggu. Ah, nyemplung kali kono. Ha kono ndadolo. Ayo kali. Kono. Oh, Kok kono wae. ha. Ayo, ndang alih. Ngalah kono lho, ganggu ae. Bon, aman, selamat. Aman. Monggo. Duduk. Jung cari balung. Kok cek ganggu ae? Ganggu ae tak idoni kok kene lho engko. Ngalih. Halo. Jejer pacare kono. Wah, aku lho meneng ae. Ngalih kono. Sayu, Bro. Dalam. Ya, awake. Lagi. Wes, aman. Nduk Niken. Bang. Oh, wis suwe sing arep-arep yai mriki. Heeh. Mau kepengin krungu suarane Niken ki ya ngapa? Nggih. Wong ya jeneng bocah anu biyen ajar Niken wis umur pira to, Nduk? 4 tahun, Mas. 4 tahun. Sekawan tahun lho Mas mun ajar Nggih. nyinden umpama saiki ibarate wong panen ngunduh pura nggih pun pas. Lah iya no, tandurane becik, undu-unduane ya mesti elok. Nggih. Oh kaya Niken iku. Pun, selamat wis renek pagebluk iki mesti aman iki wis. Ya, saiki diaturke Cara anu. pari nu wis jelas subur wong gak enek wereng. Oh, Ya. nggih no. Nggih, Wis, iki wis pilah. Ya awake dhewe wis pilah. Nggih. Nyambut gawe endi sing nyambut gawe ning panggung, sing ora sing nyambut gawe ning panggung, mulih nampa amplop wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Mergo ketok Iya. gaweane. Nyambut gawe. Nyambut gawe. Dene sing nang ngisor kok ora gelem nyambut gawe, nampa amplop. Ora mungkin nampa amplop. Lho, malah diparingi bucare. Oh, gleleng malah. Lelek deh. Saiki seneng kita saweran. Engko barang mulai ra entuk bayaran. Ya. Ya, gleleng kuwi asline dicicil. Anu ten. Wis sampeyan wis urip saweran. Awake dhewe kok nyambut gawe. Nggih, pun. Kersane apa utuh? Alhamdulillah. Lila.
larine. Akeh kene. Nyak kono nyak. Kono nyak itu baik apa balikan. Nang kono kakek potongan. Oleh nek saka Pak Lurah. Dewi DP tahun ngarep. Iki DP tahun ngarep kuwi. Kano mlelet. Iki lho. Piye wong iki mbok yo sing anu ora usah gleleng, terus ora gelem munggah ngopo? Monggo sing dereng. Lho, akeh kene karo kono munggah nyapa? Lah nek ning kene ngapa ta? Nek kene nyapa? Kakean potongan. Kowe lho nek kono oleh pira? Lho, iki kok rencanane olehku tok 3 yuta. Oleh neh Lho. diceluk neh. Ya Allah. Lara yo rai-rai kotak amal. Monggo sing dereng mriki. Malah diselgarake. Lho, mantene urung. Ora yo dosa. Ora ya rugi. Kok ngisini-sini piye tok njaluk ngono? Heh. Apa ora isin? Ora isin kowe. Ngapa isin? Oh alah, ger. Ben. Iki nembe manten kakung, lah manten putri. Anu. Kampret. Utang burine sik gak apa-apa. Pak Carik piye? Pak Carik. Pak Tarik. Nyapa? Sampeyan dereng iku tok. Kampret kalau piye kok iso Pak Carik? Pak Tarik. Yo duweke. Oh ya, ayo duwe. Wis kampret kok gak paham. 3 yutane kurang 200. Wis ta kok ya. Wis. Urung rencana entuk 4 yuta kok. Alah kok jur mundak ae. Akeh rencana ta. Nek kepengin entuk akeh rasa nyambut gawe gampang Mas Mondol. Carane pripun Mas? Golek meja ya ta. Nggih. Turu ning dhuwur meja, dikrukupi jarik teng ngarepe kei baskom. Lah, cocok kowe, cocok. Kuwi ora ngantek sedina 5.000 cek. Oleh akeh wingko. Padha ro nyedakne aku ndang mati. Masa entuk akeh ndek men berarti entuk akeh. Kok edan. Wampluk bisa niku. Ayo wis ben kono wis ben. Nggih, ben kersane malah ora Jawa. Iki tak turut rono nyatus metu priyo. Ora entuk ning kono. Ning kono lho karo bae tok. Pengko salah pira? Loro. Dipotong 100. Lah nek salah nek ping 20, ora dipotong 2 yuta kowe. Mulih karek nggo 750 bongko kowe. Kopine, Pak. Wis ben. Wis ben. Ayo mbak nembang Iki ana sing kersake Sri Huning dibawani sik. Siap nggih. Ayo, monggo. Aku iso bawa Sri Uning kuwi aku iso bawa. Iso karepmu, ra iso karepmu. Jare penak ning kono. Jare penak ning kono. Ora gelem rene. Sing bawa aku piye? Ya. Ya. 500 tapi. Iki upama sing iso bawa sampeyan 1 yuta. Ora mung 500, 1 yuta malah. 1 yuta. Iya. Ayo. Mumpung bengi aku moto duiten. Ya. Oh, Mbak Silvi arep mbok terak. Dan upama sampeyan iso bawa 1 yuta. Yo duweke. Lah. Kabeh. Ayo dah, waduh gleleng iki Mas. Alah ngumel kuwi aku ndasku ngelu nek tak koyok ngene iki lho. Alah. Melinting. Oh, sirahe anu awake masuk angin. Alah, Apa dikompres bathuke dikompres. Kompres nganggo. nganggo sing abang ini mah cepet mari. Lah iya. Geleling deh. Apa niken? Loh, ngapa? Apa? Ngendak aku ki lho. Ora melu-melu kok ya bandingin ya. Iya. Niken. Ngapa? Niken Apa? ngapa? Maksudmu lho apa? Iki ora apa-apa kok mulek. Ya ora apa-apa. Tak kira gua apa kok meneng ae. Yo bawani. Gua iso. Yo, iso bawa jroning 1 yuta. 1 yuta. Sinebut. Rasa mau warai. Suwi ya. Mbok Randang longi 100. 100 tok. Yo. Nah, Sai. Nyapa iki ngatur aku nyapa? nek randang saiki ngene tak gawane sik. Aja. Nyapa? Engko arep mbok suwelno kene aku ben gak cukup. Ya roh. Kok iso Sinebut. meneng. Sinebut. Meneng iso meneng ora? Nggih. Nek kene meneng. Aku yo meneng. Lah sing bawa iki sapa? Kowe nembang. Wayah kok nyenyet. Ayo. Sinebut
lawan putri. Iki lho mediane iki. Pertamane ngerti ngono terus mak sret. Oh iya drama. Sriuning mustika tuban. Alah. Kok iso dadi jula-juli lho. Mudhun tuban. Iki to ki mengko semal. Ampun. Tuban ngono. Ayo. Marai. Kowe arep melok marai. Apa ora pun sak. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Tuban oh Tuhan iki lho. Lah ya wong Tuban seneng karo Tuhan. Oh iya. Tane. Nano. Ayo cakep putra ngono lho, tra. Yatra. Putra Kanjeng Sira lawe. Hop, saiki Mas modal bawa tok sing gandrung yuda. Nah, Ale. Nah, suaramu di sana. ngalah. Ayo bawa. Bawa kowe iki bawa. Ayo. Sawangen Lanjut. wong ayu. Oh, alon-alon to. Kaget aku. Kowe iki lho saka gundul nang kene lho. Lah, wis madhep kono. Iki madhep rene. Lah. Yo. Malah dibaleni. Ya wis nang kene. Wah. Monggo Mas Yuda. Iki, wah. Kaya-kaya ning jagat iki ora ana wanita kang tak tresnani kejaba mung siramu. Coba sawangan kae sak warnane kembang kang tuwa Rasah ana ing percaya. sajroning taman Rasa sari. percaya wong lanang arek entuk cangkeme ngono kuwi terus. Sabro. Iki gandrung kok sempuk Eh. paido lho. Ya ora kabeh to. Ya ora kabeh kok iso. Kok iso dicakep-cakep iki. Rata-rata wong lanang arek entuk yo lambene lambe diapik-apikno. Padahal lambene bosak. Angger arek entuk yo ngono. Nyepelekne ya to Mbak Iya, Niken. kamu tuh tidak tahu yang sebenarnya. Senene Mbak Niken aja kaya ngono kowe. Duk gong prang. Kuale. Duk pranggung. Nggih. Duk pranggung. Kok sampean ae dhewe. Oh, mboten. Ora Mas, aku mau ngelingi Mas. Ora bareng nakal. Mboten. Yang manis. Nggih. Oke. Oke. Sebagai seket ya. Allah. Ayo. Ayo, Tutuke. Nduk pranggung. Duk pranggung bojone ke. Ini tak Karo. Ayo. Duk pranggung bojone goro. Nonano. Nonano. Salah aku baleni neh. Kamu meneng ae marang Iya, iki iya, aku iya. latah. Latah kok. Latah kok. Jak omong. Ayo. Ngebelo. Ya wis tutukno, bener. Ben ngebel kan gak enek kancane terus akhirnya ngebel. Oh, Yo, iya. dan lanjut. Wiratmaya. Ben aja disalahke sak. Ben Bener, nggih, kabeh. ben bener nih. Ayo terus. Tan wurung sriuning gugur. Bener. Biasanya gundul. Nek sing iki kok dadi musikaning bangsa ngono terus tampane kita entak tung ngono ya. Ayo, Tak, coba. Iki terus dadi kae, dadi sing ngene iki dadi apa? Cikal. Alah. Cakil ngono lho. Kowe dadi imam. Rantung. Ambek ocim sisan. Ayo. Ayo. Dadi mustikaning bangsa. Cakil kok isa. Cakil kok setruk. Ayo. Nganggo anu no, nganggo untu cakil. Lah. Ayo. Jalan, gua ikletong. Wah, capeng. Wah,
edan tenan. Edan tenan. Angel men to wayang. Sempok jawane sempok. Tapi ora sempok malah sempak iki. Yo. Ya. Janaka nih, Mas Yudo, Janaka. Oke, Janaka. Apa to kuwi? Kuwi apa? Perang to? Oh iya, perang. Tangane iki piye? Cakil iki tangane piye? Ayo. Oke. Oke. Nyumak nyamuk kuwi apa? Sik. Kowe kok mangan apa? Gedang. Kowe mau untu. Oh, untu lho, Bang. Aduh, kasuk kolu. Untu kok dipangan. Untu kok iso. Oh, alah. Sae. Ganti iki. Ganti untu. Ojo dipangan. Ayo ganti untu. Ayo karo mong. Mandek. Ayo. Mandek. Mandek. Apa nih? Dalang tukang masuk angin lho. Nyapa? Langkon yo presker. Lah terus Saiki untu yo presker. Kuwi gedang rasa mentol. Gedang rasa mentol. gedang rasa mentol ngono lho. Ngono. Kowe ora mentol dadi kentol kuwi. Kok nesunan. Wah, mbok. Cakilipun sae Oh, nggih. sae. Wong jebolan Sriwedari kok. Oh, nggih. Alah nek sing nuwun sewu nek pas Bambang Cakil sing nyakil Mas Mondol terus Bambangane Mas Ali Marsudi wah sae tak itu. Oh iya. Ya Mas ya. Kak